Pripun? J, nggih mangke penantepipun Lewung. Menika panyunan pamnutan lakon saking kanca-kanca Sinoman nggih menika. Semoga setunggal lakon katur mateng para tamu sedanipun ugi kanca-kanca Sukanada Campursari. Maka dasaran kalian budi audio professional sound system. Senang bareng susah, susah bareng nyandeng seliramu. Sayang seliramu wis tangen-angen, kowe bakal dadi jodohku. Wis tangen-angen, kowe dadi pilihanku. Tenang, rasa sepaneng tenang, aku wis seneng rene. Rangkulan aku kanggo sangu turuku. Sesuk milih dina kowe tak lamar. Rasa duwe rasa aku ninggalo, awake dhewe wis dadi siji. Sampai tuwe kowe ra bakal tak culno, masih ya wis rawan jine. Sayang-sayangan ning kene, siji-sijine wong sing gawe ayeme ati, gawe uripku seneng mesem saben bengi. Senang bareng susah, susah bareng nyanding seliramu. Sayang seliramu wis tangen-angen, kowe bakal dadi jodohku. Wis tangen-angen, kowe dadi pilihanku. Rasa sepaneng tenang, aku wis seneng rene. Rangkulan aku kanggo sangu turuku. Besok milih dina kowe tak lamar. Rasa duwe rasa aku ninggalo, awake dhewe wis dadi siji. Sampai tuwe kowe ra bakal tak culno, masih ya wis rawan jine. Sayang-sayangan ning kene, siji-sijine wong sing gawe ayeme ati, gawe uripku seneng mesem saben bengi. Sampai kowe ra bakal tak culno, masih ya wis rawan jine. Sayang-sayangan ning kene, siji-sijine wong sing gawe ayeme ati, gawe uripku seneng mesem saben bengi.
Nggih matur nuwun menika sampun katur sele lakon sampai tuwek sarengan kalian kanca-kanca Sukanada Campur Sari ingkang makarya sarengan ugi Budi Audio Profesional Sound System. Sumangga ingkang sampun pikantuk darantun unjukan dipun anggrapi kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambing laras kalian kula sak kanca Campur Sari ringkes Sukanada ingkang micil saking tlatah Kuarasan Wonosari Gunung Kidul makarya sarengan kalian Budi Audio Profesional Sound System. Nggih. Ngaturke lagune napa Mbak Yuli? Rembulan. Rembulan. Nggih. Sarenganing kanca-kanca Sukanada Campur Sari. Indah
Sunggal lakon panutup kula sak kanca campur saring kesukaan ada ingkang makarya saring kalian Budi Audio Profesional Sound System. Sunggal lakon panutup semangga kanca-kanca all artis wonten sonipun Mbak Lia, Mbak Sinta ugi Mbak Yuli semangga.
sia-siakan cintamu. Kek nyamero, mak ketoke, nampur ditekem wae. Ditekem wae, 2000. Ayo Pak Tapa, Pak Tapa. Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi kau bohongiku. Telah tipu aku. Aku mencintaimu, tapi lagi-lagi kau sakitiku. Kau telah hianatiku. Sangka kau telah berubah, kau membagi cinta dengan dirinya. Aku yang terluka, sungguh aku kecewa. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega mengkhianatiku. Yang tulus mencintaimu, salah apa diriku padamu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Terima kasih Pak. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega menyakitiku. Yang tulus mencintaimu. Lagi-lagi kau bohongiku, kau telah tipu aku. Aku mencintaimu, tapi lagi-lagi kau sakitiku. Kau telah hianatiku. Pernah kusangka kau telah berubah, kau membagi cinta dengan dirinya. Aku yang terluka, sungguh aku kecewa. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega mengkhianatiku. Yang tulus mencintaimu, salah apa diriku padamu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Apa yang merasukimu, hingga kau tega mengkhianatiku. Yang tulus mencintaimu, salah apa diriku padamu, hingga kau tega mengkhianatiku. Kau sia-siakan cintamu. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.